tanduran sing pondo-pondo sing mapa anak sing nek digone ning pasar medeni wong saiki Indonesia maune yo ya kayu ya koyu me yo kayu kuyu ka yu Musa niki wong apal Quran terbanyak di dunia ada di Indonesia. Nah yo sing maune wudu dadi wulu niku lho. Sakniki masjid terbanyak dunia ada di Indonesia. Wong salat paling akeh wong Indonesia. Wong haji paling akeh Indonesia. Lho ngono kok iso ana sing ngarani Islam kami yang terbaik jare sapa? Nggonmu padu kok nonteke ngono. Arep gore ini petita petiti ning kene sinau ning kene karo wong Jawa islami rukun damai sentosa la ilah ilulah la ilah ilulah nang akhire ana sing model anyar kamu harus pakai bendera tauhid ini bendera Rasulullah la ilaha illallah kamu kalau anti ini anti la ilaha illallah ya ora kang kang aku tahlilan bendino ya la ilaha illallah kowe teko lagi nggo gendera aku wis zikir la ilaha illallah nek bab gendera aku mau wong gendera hizbut tahrir gendera ku merah ku putih ono gendera hizbut tahrir aku gendera PKI ya mau palu arit tapi aku nek ning sawah tetep nganggo arit lunga nukang ya nganggo palu lho kok angel. Nggak makanya Islam di Indonesia ini bisa rukun kok ngeten dan semakin banyak ini ayo orang ribut yang ditandur mbiyen bapak dhewe sing Islam teko ya jubahan wong pengen kaya kelambine nabi tapi teng mriki dinggo nandur pari radadi mulut jubah sing diarani kelambi syar'i diketok kali para wali ketokan kelambi syar'i sing isor diarani syar'un. Nah wong Jawa rati kurup ain duwene monggo poto ngomulo sarun dadi sarung saruan dadi sarungan. Mulane wong mriki ora perlu ribut perkara katok cingkrang utawa apa isbal niku wis mboten perlu ribut. Nek sampean pengin cingkrang lintingen rada dhuwur. Nek pengin mlotrok plotrok. Ngono kok angel. Nah yang mereka ini ber, apa yang tidak ada rekomendasi-rekomendasi bagaimana semuanya jadi rukun Indonesia, aman pengen singgote dawa yo dawa no, nek mek rolas ngono yo ra usah. Lha sakniki Afghanistan mung perkara jenggot bedil-bedilan kok. Mung perkara katok paten-patenan Suriah podo. Hari ini percontohan Islam yang rukun dalam perbedaan itu ada di Indo. Neja, karena apa konsepnya ro'iyah? Ro'iyah niku nopo? Jawuh Nabi yang menjamin orang berbeda suku, bangsa, agama tetap menjadi satu saling tanggung jawab. Lah iku jenenge rakyat. Ro'iyah atau rakyat inilah yang menyelamatkan kita hari ini. Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, kita puluhan bangsa suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara, kesatuan Republik Indonesia. Liya dhewe. Mulane ya Islam enak tercipta baladil. Amin keamanan bangsa dan negara tercipta ya dijogo polisi, dijogo tentara, ngoten niku. Bagian Joko keamanan bangsa dan negara akhirnya apa menungso terjamin kehidupannya terjaga apik ora paten-patenan agama bisa jalan apik agama iso mlaku menungsone iso urip kenapa terjamin oleh baladil amin dene kula mangkana kaya ngeten-ngeten iki tidak boleh dengan alasan iki bid'ah ora dirungokno kowe wong ngono kuwi asline pancen ora orang duwe dasar yang cukup kuat untuk membangun kerukunan mulane kadang ngoten niku rapate konsisten nggih khol la oleh tapi diganti birul wa liden ngono ana ae suwuk ra oleh ganti rupiah alat musik ra oleh diganti lambe tum dem dum tum dem dum duhae le zikir ra oleh tahlilan diganti kalimat thayyib thayyibah
soalnya lagi ngerti nih ternyata tahlilan niku basa Jawa. Wah, mboten saking halala yu halilu tahlilan, mboten. Tahlilan niku wong Jawa nganggo tahlil, sebab wong Jawa niku nek ngangge napa-napa mesti akhirane an. Wong nganggo tahlil ya tahli, lan wong nganggo katok ya katok, an wong nganggo sarung ya saru. Ngan mulane nek ana wong duwe katok ora gelem nganggo katok ya ora katok. An nganggo tahlil ora gelem tahlilan ya ora ndongakno ta. Ngono tok e kok angel. Mulane sing kudu paham. Mulane nek ora patek jawane niku gawe ruwet tok mawon. Wong manggon ning Jawa, manggon ning Inggris ya kudu nginggrisi sampean. Manggon ning Arab ya kudu ngarap. Ngarapi manggon ning Sumatera ya Nyumatra. Nih manggon ning Kalimantan ya Ngalimantan. Nih manggon ning Jawa ya kudu Jawa. Nih nang Jawa kok ora jawani meng dadi perko perkara. Nah kadang wong Jawa dhewe iku ora pede karo jawane. Rumangsane wong Jawa iku elek. Duwe apa pelem gedhe titik ana pelem Bangkok. Jambu gede titik jambu Bangkok. Ana napa? Nika gedang titik gedang Londo. Sing asli kene karek gula Jawa. Ora pede sampean. Ulama-ulama yang panjenengan ngalim-ngalim. Kiai-kiai ini panjenengan ngalim-ngalim. Sokibul kholi ngalim-ngalim. Sampean kadang malah aneh-aneh golek sing rono sing urung patek jawane. Dadi sampean akhire kon mangan beras karo dikon mangan gula. Padahal teng mriki beras kali gula wis dadi jajah dadi dodol. Enak enak mangan dodol. Bangane mangan beras kali mangan. Tiran, kurane ngene. Lah iya ya wis padha. Apa yo? Tahlilan iki dalile ndi? Ngopo eneng? Lho ya ngono kuwi ya rasa baru ngono menyang lagi anyaran. Tahlilan niku sebab ndongakno wong mati. Lah ndongakno wong mati ya monggo kangge Quran, kangge kalimat thayyibah ya oleh. Ngono padha karo tamu. Subuh es teh. Iku kok dhewe es teh ya kok dhewe sumur kan. Akhirnya dhewe sumur boleh es teh ora ketemu. Nah ini, alhamdulillah sekian periode pergerakan bangsa ini tetap utuh dengan konsep ro'iyah, musyarakah, musyawarah, wilayah, NKR itu seutuh. Nah ini saya ini lagi dua ibu hiburan, apa? Hiburan pilpres sing rukun ngono rakyat ya sing rukun sapa ae sing dadi ya presidenmu sesuk mulo sapa aja mbok lono sik. Una sing kok gedingi malah dadi presidenmu apa bongko sampean. Wis teko nang ndi? Tutno ora ae. Pok ana telu apa ana soblos nomor 1 yo karepmu, nomor 2 yo karepmu, nomor 3 yo karepmu, padha-padha ora kenal. Alhamdulillah Gus, niki jamaah makke tagihane niku ngeri Gus. Nyuwun servis to ya Gus. Nah niki, pokoke aku ngenteni tekan awan ora apa-apa pokoke oleh servis karo Gus Muafiq ngaten. Nggih, terus saya wong. Nggih. Pinar arek ya dadi menawa. Nggih. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Setyo alim, setyo ulama, setyo kiai, Pak Maksun yang kang kalau hormati, Bro Duriyah kang kalau hormati, alumni santri, poro hadirin wal hadirat yang kang mulia, nyun ngapunten yang kang kata, muacet tuh dalanin.
Terus kewajiban kita panjenengan sedaya ingkang sepindah niku aja lali nek kita niki menungso. Niku tok. Dadi sing pokok niku menungso niku aja lali nek menungso. Sebab napa? Menungso niku ajeng didamel niku mawon pun Gusti Allah niku nyang-nyangan kali malaikat. Malaikat, aku arep gawe menungso. Makhluke kaya ngene iki. Lu malaikat niku pede lho. Ataj'alu fiha may yufsitu fiha wa yasfiku dima. Napa panjenengan ajeng gawe sing senengane ngerusak kali menumpahkan darah. Jadi malaikat yang pertama langsung komplain. Napa jenengan ajeng damel sing senengane ngerusak kali menumpahkan darah. Ngoten ajeng dadoske pemimpin ini. Ataj'alu fiha may yufsitu fiha wa yasfiku dima. Jadi ini ana menungso kok ngerusak. Niku ya aja kaget to panjenengan. Jatahe ngoten. Terus ajeng gawe omah. Niku yang ngrusak alas. Nek alas niku mboten dirusak. Menungso niku ya ora iso nggawe omah. Mila nek alas kok ketekan menungso rusak. Lu dadi kayu, dadi usuk, dadi blandar niku nek mboten nebang kayu terus mosok wit pari ya mboten iki. Lha iki. Dadi ten menungso niku basike niku ngrusak. Nah, dalam pandangan malaikat, wit iki ya wis ben dadi wit. Napa-napa niku sesuai kehendaknya, wit ya sampe tuwek ya wit. Nah, nek menungso ya mboten saged. Menungso niku pengen golek banyu niku ngrusak lemah, gawe sumur. Jadi menungso niku pengen gawe lapangan bal-balan. Niku ngrusak omahe Yuyu. Lha dadi menungso niku ya panjenengan wis ngoten niku ta. Dadi sing dimaksud malaikat ngrusak niku ya panjenengan malaikat niku kan sesuai standar. Lemah digawe ya sampai kiamat dadi lemah. Uwit digawe Allah ya sampai kiamat ya dadi uwit. Nek menungso nggih mboten saged. Lho padahal uwit niku omahe munyuk kan wonten niku nggih. Tapi dalam pandangane malaikat niku menungso ya jin ngrusak. Mulane kalih Gusti Allah khalaqalakum ma fil ardi jami'a tak gawe donya ya sing menungso. Ya sak karepe. Lha mula ajeng nggih omah watu ngeten iki ngrusak gunung. Nek gunung mboten dirusak, niki mboten iso ndek omah watu. Patel gunung iku omahe Trenggiling. Nggih nggih ta. Lha mulane sing paling mboten adoh niku arep nggih anake ngrusak anake wong. Lha niku jeneng menungso, dadi jeneng aja kuwur nek menungso niku dalam pandangane malaikat iku ngrusak. Pengen gawe napa lontong ngrusak godhong gedhang ketoki lho. Wa yasfiku dima' dan menumpahkan darah. Lah sakniki menesuk lho getih pitik pira sing dipangan menungso lho. Wedhus pira dijagal mendinten niku. Lho artinya bahwa ngoten-ngoten niku pancen pun takdire menungso niku ngoten. Sing penting niku pamit. Pamit. Pokoke apa pamit. Bismillahirrahmanirrahim. Mula Quran niku kawitan dimulai kanthi sebut asmane Gusti Allah. Wis pokoke sebut. Arep njaluk sapi niku ya oleh pokoke bismillahirrahmanirrahim. Lum lo, pokoknya sepenting sama nakoni. Nek dunyo ini dari Gusti Allah sampai nganggu.
Lha mula menungso niku paling enak urip, dadi menungso paling enak. Soale bebas. Arep ngopo ae pokoke sing penting pamit. Kecuali ana sing ora entuk dipamiti koyo celeng ora entuk dipamiti. Nek kodhok ngono tese khilafiyah. Suwike ngoten niku ana sing halalke ana sing haramke. Ayo mulus mulane wong purwa dadi milih sing halal ngono. Lah iki nek khilafiyah dadi misale. Lu mulane sebab donya niku. Apa wae asline nggo menungso. Mula menungso niku nek ngerti dadi menungso. Niku mesti enak. Jadi menungso niku nek ngerti nek dhewe menungso, uripe niku enak tur temoto. Wis rumus. Sebab menungso sing kaya ngoten niku sifate kelakuane tetep dingendikake laqad khalaqnal insana fi aksani. Tetep entuk predikat makhluk terbaik. Padahal cara malaikat ya ngono, cara ngono lho. Ya mulane menungso niku nek ngerti menungso, menungso niku apik. Mula wong nek ngerti menungso mesti entuk keapiane menungso. Lho taeke menungso niku apik lho. Apik mula sing ngerti apike taek niku duwe pabrik pempes. Lho. Lah. Lah sampean kan ora ngerti apike taek. Mula ya wis krentirke kali ngoten mawon. Wong iki nek ngerti apike menungso, wis ora ana ra enake wong urip. Ngerti apike taek di pabrik pempes. Ono merek ngene, merek ngene. Ngerti apike getih, iso duwe pabrik pembalut Softtek. Niku sugih kabeh wong ora ono sing. Dadi wong nek ngerti menungso, enak uripe. Ya Allah, ono sing ngurusi gudale menungso tok. Duwe pabrik sikat, pabrik odol ngurusi sing nemplek nang untune menungso. Duh. Lah awak dhewe kadang ora ngerti apike menungso, mulo bingung dadi menungso. Lho, wong ngerti kupinge menungso niku lho duwe pabrik speaker. Niki lak bab ngurusi kupinge menungso. Jadi menungso itu paling apik nek sampean kok dadi panitiane menungso mesti entuk kapian. Wis ngono tok mawon. Lha sakniki pundi ayo? Sampeyan itung. Pabrik terop niki ya sebab menungso ben ora apa panas ben ora kudanan. Pomene nek wis terkait ibu-ibu lho ya apa wae. Sing ora payu di depan ibu la ilaha illallah ana kembang templek nondas yo apik yo payu ngene iku lha sebab ngerti menungso lho ana bakul kupluk iki ya sebab menungso lho mulo lho ngono ku dilalah sing paling ngerti ngono iki wong Cina wong Jawa iki ora patek ngerti. Ngertine panganan toh, Cina apa yang ngerti? Mulane produke wong Cina wis pokoke enak uripe Cina wong apa diurusi. Dadi wong Eropa sugih kabeh ya sebab ngurusi menungso ngurusi bokong gawe pabrik kursi. Heh ngurusi bokong. Pun sak rai iki lho wong nek ngerti raine menungso. Wong Prancis sing sugih perkara raine menungso. Lambe sing apik ya perkara digaweke lipstik karo wong Prancis. Dadi ayune wong wedok niku sakniki ya sing paling ngerti wong Prancis. Parfum semprot-semprot kelek ngono yo. Wong ngerti kelek nggih pabrik Rexona wis sugih-sugih kok nggih. Duh. Jadi lahirnya perusahaan-perusahaan besar. Lahirnya kebutuhan-kebutuhan besar awitane ya sebab teko wong sing ngerti menungso.
Ya contoh menungso iki goblok ngono tok nggih. Niku ya digekke sekolah. Sekolahan. Akhirnya ana guru bareng lho soalé ngerti niku menungso niku butuh ilmu ben ilang bodhone. Lho anane pondok pesantren bareng niku lak sebab menungso butuh ilmu. Saiki apa sing ora kanggo menungso? Iki pas angin ya ben menungso ora keringeten. Ayo, handphone ni ben menungso ora kluyuran golek kancane ming telepon iso. Ming halo, ngono tok niku iso sugih jenenge Mark Zuckerberg. Kekayaane kok Indonesia sawulan 200 triliun. Dik, ngono mbayar saiki. Nggih coba sampean. Ngene mbayar, ngono mbayar. Jadi kadang kita membaca ayat-ayat Gusti Allah niku mboten ditelisik. Laqad khalaqnal insana fi aksani taqwim. Manungsa yo apik. Lah ya wis ngono kuwi. Ndak pernah kita mikir iki sajane apik maksudnya apa to? Kok ahsan? Nggih ta. Nganggo tafdhil iku apa to kira-kira ngono? Jadi kadang mek diwaca ngono wa tini wa zaitun wa dhuri sinin wa al baladil amin. Ngono ta. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wis diwaca ngono tok wong imami tok. Iki kira-kira lha nek wong ngerti. Oh iya. Heeh. Keleke menungso iki mesti apik. Ning ana ambune. Wah metu pabrik Rexona. Mepru pabrik cukur kelek. Iki menungso tok. Aduh. Wah ana sing ngurusi idep tok iki sugih. Akhire idepe didawakno ngebyok-ngebyok ngono lho. Ya wae. Dicoba. Dadi sajane niku. Dawuh niku nek kita pelajari iki. Ya Allah, ora ono. Obat sakmono gedene akeh niku ya mung arep nambani menung. Menungso ana miksaden, miksagrip. Mik sak mbah lho sampe miksu niku ya perkara. Lha iya. Jadi dunia itu berkembang itu karena api menungso. Mulane sampean supaya menungso ora linu, pabrik pegelinu. Lho obat mau dikai vitamin apa lah sak awak ngoten iki. Lho. Tapi lirkat yo kaya napa mawon. Dawuhipun Allah niku tetep pasti niku. Napa? Summa radatnahu asfala. Wis niku wis ora iso kok. Wis sitok wis ora iso dilawan niku. Summa radatnahu asfala. Sabe wae iku wis mesti untune menungso. Mbok diombeni kalsium entek sak trek ngono. Wayahe protol ya protol-protol de. Wis ora iso niku wis lumrah. Wis sampean dandani kaya apa mata niku nggih. Diombe ni vitamin A bendino sekintal. Oh em lamur ya lamur. Enggak. Wisu. Jadi susu maune ni ku api cili aneh ngono ge. Royoan ngambung wong sek cili ngono ge. Ngambune wangi bayi tu. Wo saya gede saya api tuwek tu elek. Pipine mulai kewer kewer. Sek maune royokan ngambung ngono begitu umur swidak no, ambungen moh. Dene iki menungsa. Ese menungsa dadi wis ora iso, pas sing sepuh-sepuh iki ya tau nom. Iki sing nom-nom rung tau tuwek, mlane kadang wong nom iku kemlei kemlinti durung tau tuwek. Nggih untur lho nggih maune kaya nom, kaya salak kletak pecah. Saiki mangan jadah kadang utune cok. Apa siku straisa. Terus pokoke wis kabeh menungso iki teh. Sampai batange menungso iki lho. Kalah apik karo batang iwak. Batang iwak niku ibu-ibu esuk-esuk niku tesih kluyuran madosi. Endi kok ora ana dodol iwak batange iwak. Greh. Lah batang menungso niku royokan buang. Wis gegek nanti buang lho suwen kok ndak. Diumumno meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un maghrib.
Lho subuh wis ra eneng kok. Nanti wis dilebokno. Ora nunggu awan suwen. Ndak tangi. Ridho dzalim illal ladzina amanu wa amilus shalihat. Nek kecoba wong iman terus kelakuane apik. Lah niku rada beda niku. Wong nek kelakuane apik, imane apik, niku ora padha. Coba cilik diambung-ambung. Engko nek gedhe yo diambung-ambung. Tekan tuwek yo royokan ngambung. Ngono kiai-kiai zaman delok. Terus nopo cilik ngono royokan anu ngenai maem. Oh gedhe yo. Monggo-monggo ya, monggo-monggo-monggo. Monggo. Tekan tuwek ya sik, monggo-monggo po. Monggo lho kok apik. Jadi amanu amilus sholihat itu selamat tengriku niku. Ya, cilik dituntun-tuntun ra iso mlaku. Gedhe mlaku dhewe. Wong ngene apik, tuwek royokan nuntun. Kiai-kiai niku banser sampe nuntun-nuntun ngene lho. Lu sebab amanu amilus sholihat. Jadi lha coba nek wong elek lho, alah yo yo lewat lho jojo separ-par. Separ-par gua batang. Jadi itu apa? Omong. Cilik niku yo ora omong ngono yo didongakno gek tak ngomong, gek tak ngomong. Wong nek gedhe wong apik niku yo dikongkon ngomong. Tekan sepono yo dia dinteni pengendikane. Jadi ku wong apik niku mulane wong Jawa niku pinter. Jadi wong nek kelakuane apik niku. Niku napa kok enak uripe? Soale sak liyane kelakuane dhewe apik, wong apik niku didongakno kali wong sak donya. Dadi mulane nek ana muga-muga dadi bocah sing saleh. Muga-muga amilus sholihat dadi sing saleh. Soale wong saleh niku wis ora wani malaikat niku ora wani karo wong saleh niku. Soale wong saleh niku dikeroyok donga wong sak donya. Oh entuk donga. Sebab nopo ora peduli Muhammadiyah, ora peduli LDII, ora peduli NU, ora peduli MTA. Lha ben salat mesti wala ibadillah. Wis ora bakal lali niku. Ora ana wong wani ninggal tahiyat terus wala ibadillah. Nek at-tahiyatul mubarokah ana isih ana sing wani bidani. Isa ana sing wani attahiyatul lillah. Tapi nek mpun wala ibadillahi sholihin wani iku mpun. Niku ora ana wong wani ngilangi niku anger tahiyat. Dadi mulane wong saleh niku uripe enak sebab napa didongakno wong sak donya bendino ka ana lerene. Wis ora ana lerene, purwa dadi rampung salat zuhur. Niku mungkin ngulon sithik demak niku gek dhuwur. Sing etan wis mulai asar. Ngoten donya niku. Dadi mulane wong saleh niku di online wong akeh. Dadi mulane wong saleh niku ibaratnya kaya power bank. Setrume ora iso entek wong mendino disetrum sak donya. Mulane pancarane wong saleh niku bisa memancar kepada orang lah. Lha mulane mulane iso nambani wong liya wong saleh niku. Mulane tombo ati niku salah siji niku wong kang saleh kumpula kumpulana. Wale ada pancaran doa sing ora tau leren. Dadi panjenengan nek teng sekitare wong saleh niku pasti ada malaikat yang menghantarkan doa setiap makhluk sing ndongakno wong saleh. Wong soleh lan iku mulane wong soleh iku iso nambani ati delok wong soleh ora. Marani kuburane wong soleh. Juga tau tak. Mulane iku sing paling enak kula-kula niku nek nambani ati paling enak ya kumpul wong soleh wis. Soale sing papat angel. Wis ati tapi ati kaping apa maca Quran nang anenan sama. Hanya orang ngerti artinya, orang ngerti, orang ngerti, orang ngerti, orang ngerti, orang ngerti, orang ngerti,
sholat pengin tak lah zikir wengi engkang suwe. Ya Allah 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 suwe nih ini petengiro engkang luwe ngurok petengulih itu lah enak paling enak lo engkang suleh kumpulok kondiku. Ya ngoten niku. Barokah ngumpuli wong saleh lho. Niku yang mampu menjadikan sate corone wong lore wong pinter sekolah lho. Itu yang menjadi sosial dan apa? Sosial engineering itu lho. Itu mampu menjadi sebuah ilmu besar sampai wong soleh itu jadi gerakan sosial kemasyarakatan sing paling pinter niku wong Jawa. Jadi sing paling pinter menjadikan wong soleh itu menjadi gerakan sosial niku wong Jawa. Sebab napa? Didongakno wong akeh, mula wong soleh nang Jawa niku ora kemaruk. Carane ngono ora dinggode. Dewe mulo wong soleh niku nek ngopo-ngopo ora gelem ijen mesti ngejak liyane soalnya timbal balik didongakno wong sak donya mulo wong soleh niku nek nglakoni apik ngejak liyane mulo wong Jawa niku nek wong soleh Jawa niku nek mikir niku ora gelem ijen mesti ngejak liyane sing wong soleh donga liyane dikongkon hamina amin gue nek kepegel baik amin lalu dah oh ya alhamdulillah robbil warung sing melu donga kok tambah akeh pasti dijak nek alun-alun purwo dadi jenenge istighosahku ora bareng pun tekan alun-alun purwo dadi sing melu tambah kathah. Sing oleh barokah wong saleh ora meng sing melu ndonga tok. Sing duwe ada-ada ngepak. Lha coba sing duwe bakso bakso nepak. Payu sing duwe son-sone payu. Bahkan sing duwe larutan penyegar nepak. Payu gerakan doane wong saleh menjadi pasar bergerak roda ekonomi berkuat oleh barokah wong soleh sing do wong kula wong Indonesia iki aman sebab nopo wong soleh gak dipek dhewe lha nek sing liyane kan soleh dipek dhewe tunggu meneh ayo ini kan tak mikir kata ngerti yo tunggu ento kalau di kantani dongo dewe-dewe. Ini pilihnya wong Indonesia. Kulo jenengan kan ojo kumun. Kenapa Indonesia ini kok didelok negara ini? Ono pilpres ono apa? Pilpres, rampung pilpres, rampung. Pilbuk, rampung. Ya kenapa? Karena kehidupan masyarakat ini sing duwe agama sing soleh, sing ora soleh, kebagian dungane wong soleh. Oh, niku siji. Wong soleh selawatan. Nggih, wong soleh selawat. Allahumma. Dene tanggane melu. Yai melu. Nang iso muni ya. Lha kula niku selawatan kok model wonten niku ora matuk ya. Lah karepmu nek rada dangdut ngono piye pun ya. Ya siapa jagutan? Ya Rasulullah salamun alaikum. Tengok. Waduh, gue pun apa? Tontonnya ini jagutok. Nek campur sarinan pun. Ayo. Nabi salam alaikum. Ya Rasulullah salam. Salam. Alaikum. Numpak. Ayo, kok mati nabi niku ora mung arep kok
kau yang orang Purwodadi saya senang dandut, senang Jawa, bulan tu selawat ada orang kene macam-macam jenisnya. Nah, nasi melu Habib Syekh, yo coro Arab, yahanana, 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 yahanana. Menjadi gerakan ke masyarakat sing maune lambine putih-putih teko nggon aku sing sing lambine ireng-ireng mafia selawat segala yang ada dalam hidupku jos kok itu tekan alon-alon alon bakul sepanduk yo payu bakul kakak pancing di payu loh kain ireng-ireng payu kain putih rubah kok ini berputar itu berselawatan itu pirang atus juta kok lah itu nek mulutan yang piro saulan itu kurwa dati tok duit yang ditok nol karo untuk kehidupan itu pirang puluh miliar itu nenek konten itu perai dengan roda ekonomi rambut berputar priyek kerukunan tidak terjaga. Ono wong mati. Wong mati niku lha yen nemen terluka to. Cara wong sing diribut to niku. Tidak matan keluarga bae kok amalu tidak dicalasi. Nomor 1 sapa? Sedekah batin dari hati. Lho sing kok padha tekan. Wal ilmu yuntafa'u bih, ilmu sing manfaat. Lho sing kok. Bagus bawa latin solid. Ya iku tak. Harus sih ngurut pak. Woyo yo karepmu yo ngurut pak. Tapi bareng nek santri. Lah iki wong saleh mati. Duwe anak. Lho ngene, anake ra kok ndonga. Ke wong biasane anak iki ndonga ulangane wong tuwa nek ndonga aja ijene jak entonggomu jan kancamu panjenengan. Wong soleh mriki niku nek ndonga ora tau ijen, akhire begitu anak sing soleh niku ndongakno, ya teko sak murite, teko sak kanca. Teng mriku akhire ya ana donga, ana sebab ilmu, ana sedekah. Lha mula nang biyane nek ana wong mati, ana wong apa lho blendo sapi. Tak kalau ngeten iki biasane nek wong biyen nanggap wayang. Mugi wayangan wong biyen. Sebab nopo? Wayang niku iso nekakno wong akeh. Dudu kok sing mati njaluk wayangan niku mboten. Wayang niku iso nekakno wong akeh. Akhire ana bakul sate teko. Satene payu mulih seneng. Seneng niku nopo? Ikhlas syukur niku sedekah. Tidak perlu hakik kotor uang biar ni main kono orang kau jadi sedekahan tu, semati ya lupa ayat tu buat dan pulano saat ni kini dia sudah lupa pulau jadi ni si moro hakik otak kurang, pulau tu ni gua bagian otak kurang, aku biasa nulolek, dulu tu ni gua pulano akhirnya telung dino, pitung dino, tangpulu dino, nek uang soleh ni gua ono kancane wong ndonga ono kancane selawatan ono kancane akhire sampai akhir menghasilkan ya diparani kuburane wong saleh lek wis marani kuburane wong saleh bis pariwisata pak payu elep payu nyambut tamune wong saleh makam wali urip kabeh ning mriko wong dodol sego-segone pak payu dodol katok-katoke payu sampe copet niku lho iso urip ning makame para wali. Lho, iki. Terus rukun ning makam wali coba gak rukun. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Urung rampung rombongan sijine teka. Assalamualaikum kamat. Ora nek gentenan Kang. Aku sik ya ora bareng-bareng pito-pito
ana teko meneh ila kadrotin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-fatihah urung rampung teko meneh sak bis ngoten niku ibadallah rijalallah aghizuna li ajlillah kunu auna lillah azanakallah bifadlillah rukun rombongan siji meneh teko ngawiti ingsun iku nek ora ning makammu ya iso ayo jadi pusat perukunan perbedaan ini kuburan coba neng masjid sing siji ngimami ana imam anyar meneh teko surate beda wis geger niku sik to gentenan ngono tapi nek neng makam la ilaha illallah sak muni-munimu tiba-tiba ana teko subhanallah insyaallah ya syekh assalamualaikum ana sing ngono ya kelakon ngerti-ngerti ana sing teko mlebu nuk toleh ngerti-ngerti ngetokno speaker rombongan saking gubuk ditengko teng bis ngono yuru kan. Nah itu terjadi nih makan jadi mulano nggih ta wong Indonesia niku wis biasa beda-beda ning rukun sing rapi sing ribut iki basa sing rapate asli kene. Oh, ini rapatnya asli kayaknya, ini yang ribut beda ubel-ubel yang padu ini orang Jawa beda pilpres itu biasa jadi misalnya pengajian ini biasa oh kaya ini 01, oh kaya ini 02 oh kaya ini 03 alah, pemilu pesta demokrasi ini sesek rukun meneng orang Jawa itu rata anget. Nah itu terjadi di makam. Nah setelah itu apa yang dihasilkan? Dongane nang wong soleh sing sampun seto menghasilkan tradisi ziarah. Lah wong niku nek ziarah mesti seneng. Mila wong Indonesia cinta tanah air salah sebabnya karena seneng ziarahi makame guru. Gurune wong Purwodadi ziarah teng Demak. Akhirnya wong Purwodadi seneng karo tanah Demak wong ana makame Sunan Kalijaga. Ziarah teng Surabaya, seneng kali Surabaya wong ana makame Mbah Ampel. Seneng kali Madura wong ana makame Mbah Khalil. Kon ngebom Madura ya mboten wantun wong ana makame Mbah Khalil. Kon ngebom Cirebon, irawani wong ana makame Sunan Gunung Jati. Lemulo kabeh teroris sing senengane ngebom itu bisa dipastikan orang itu tidak pernah suka ziarahku kubur. Maka jangan pernah mencurigai, tidak pernah satupun teroris tumbuh dari kalangan santri Nahdlatul Ulama. Kerumus terkiai itu ya ono batese. Nek kiai NU tok sing dibatesi dibagi loro. Kiai sakti karo kiai kurang sakti. Nggih, nek kaya kula ngene ora kiai sakti, mboten. Dadi ora perlu dibatesi, jenengan protes sing saged. Pun Gus wis kesoren rong dhuwuran ngono ya ampun. Lah kiai niku sing paling sakti niku sinten? Kiai nek ampun khutbah Jumat niku kiai paling sakti, ora ana wong wani. Wis go tongkat munggah itaqallah sapa sing ate protes. Meskipun ngantuk ya ngene lho. Wis tep ora bakal sampeyan ngono mulane khotib niku menangan soal ora ana wong wani. Mula supaya khotib niku ora macem-macem, cekeli tongkat kali ken maca. Bareng maca, ya alus wong maca. Itaqullah, itaqullah. Coba. Nek terus tangane ketawil-ketawil ngono ngamuk ngono teke ucul sebul ki pasange lebubar. Terus dicekeli tongkat supaya napa tangane ora duding-duding wong. Engge begitu tongkate bidane tangane saudara Jokowi ya ngono, saudara Prabowo, saudara Ganjar, saudara Mahfud, saudara ngono saudara Anies. Ya ngono pancen ngono ngene-ne. Lah nek ra ono ngene-ne kan ya takallah. Hei takallah. Mulane ra ono khotib-khotib NU petakilane ora eneng ngono tongkate.
Lenggih mulane golek ana masjid sing kuwawur-ngawur ya. Masjid raning tungkate ngene iki. Lemula akhirnya roda kehidupan berputar. Jadi amanu wa amilu sholihat niki masyaallah. Akhire dadi lemula nek ana wong dawuh didawuhi Allah laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim kok diurus amanu wa amilu sholihati kok yo kaurus apa yang diberikan Allah falahum ajrun ghairu mamnun. Ono ganjaran sing kanon teke sampean niki lho. Lah niku nek ini terjadi maka sumpah Allah terhadap para ulul azmi akan terwujud. Napa sumpah terwujud? Watin demi buah tin niku simbol Nabi Nuh. Medun kapal petuk buah tin. Wa zaitun dan buah zaitun niku sumpah Allah kagem ulul azmi Nabi Isa, Nabi Ibrahim, tanah Filistin. Waktu di sini demi sumpah Allah kagem Nabi Musa gunung Tursina dan Nabi Muhammad itu sumpah Allah nopo wahanal baladil amin dan demi keamanan sebuah bangsa dan negara mulanya menungso nekaurus sistem beragama nekaurus akan terbentuk keamanan bangsa dan negara mulano lo ayo. Jadi mau pikir Gusti Allah gawe ayat itu pedot-pedot ngene mboten. Mangkana Islam niku diajarkan pentul napa ciptakan keamanan bangsa dan negara sebab akhirnya nek iku terjadi keamanan terbentuk menungsone terjaga agamane terjaga. Mangkane Rasulullah niku pun disebut tentang keamanan sebuah negara tentang balat. Maka menungso sing beda-beda aksane takwim kan beda-beda. Rasulullah menjamin kehidupan bersama beda-beda rapopo sing penting saling tanggung jawab. Lah dawuh Nabi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'i. Yati sira kabeh iki para pemimpin sing uripe kudu tanggung jawab antara sing mimpin lan sing dipimpin. Lah ngoten niku jenenge ra'iyah. Lah wong Indonesia niku dititipno Nabi dijenengke ra'iyah, diserap teng bahasa Indonesia dadi rakyat. Yo saiki lho. Dadi wong iki kan sing sadar kadang nek wong sak Indonesia niku dititipno Kanjeng Nabi niku lak mboten krasa. Satu-satunya negara muslim sing iso membuat konsep ro'iyah saking Kanjeng Nabi diterapkan di negaranya hanya muslim Indonesia. Ora enek. Tak ngendi? Saudi begitu tadi siji kerajaan. Raja, mboten ro'iyah. Jadi rakyat mangkane ro'iyah niku nek ngumpul namine musyarakah. Mula wong Indonesia diserap saka musyarakah dadi istilah masyarakat. Lah nek beda paham, perbedaan paham, wasyawirhum fil amri, bermusyawarah. Lah Indonesia ngaku nganut paham musyawarah. Sing nata mbiyen para wali mula daerah diarani wilayah. Wilayah itu yang sekarang jadi NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ayo apa tuh mau sampean? Dadi sampean golek negara paling sunnah ning donya ya Indonesia. Cuman sing ra patek ngaji niku kadang terus tauhid bid'ah ora patek ngaji, ngajine ra patek Jawa. Blano wong nek ora ngerti bahasa ngoten niku biasane rapate Jawa. Lho soalé Islam ning Jawa niku lek nggih bahasa. Lho kadang rapate sadar wong niku. Kaya Gusti Allah ning Jawa. Lha iku dadi pangeran. Kaya kula ngene niku kudune kan Syaikhun Ustadzun. Ning mriki niku dadi kiai. Padahal kiai niku nek mriki niku wonten kebo ya Kiai Slamet. Ana ing tombak kiai plek. Leret mula. Lha kita
telmidun muridun santri, musola langgar, Nabi Kanjeng. Lho niku nek ora wong Jawa ora paham. Mulane wong nek ora gampang paham diarani ora Jawa. Ora Jawa. Lho mulane kudu dijawakno wong-wong niku ben Jawa. Ben wis ngerti nek Jawa niku wis paling Islamunan. Tapi nek wong ora patek ngerti ya ora Jawa. Wong Jepang niku mrene mesti nesu. Ngamuk wong Jepang nek mriki ngerti ngono. Kit kapan jenengane REK kok diarani Honda niku nek ora teng mriki ora eneng. Wong Mio kok Honda lho. Nggih, Mio ya mahale Mio lho nggih. Mriki niku jenenge pompa air sak anane ya jenenge Sanyo. Pembalut napa mawon Softek. Nggih to sabun cuci napa mawon Ringso. Kabeh minuman botol aqua. Wis niku wong mriki. Mula nek ngono kowe ora paham, yo ora patek Jawa. Lah sakniki ketekan wong-wong sing ora patek Jawa, mulane agama rusep ngene iki sebab napa? Kata wong durung Jawa. Dijawakno ora gel, ora gelem ngono tok karena rumangsa paling apik dadi ora gelem dijawakno. Lha wong kene nek ora wong Jawa apa ya tumon. Riyo-riyo disuguh kongwan bareng dibuka isine renggi. Ngginane Jawa. Ya ora tumon. Nengke. Lha nek wong Jawa sebab napa? Islam niku ditandur teng Jawa. Teng Jawa. Mangano Islam niku ditandur teng Jawa. Maune tukulane teng pundi teng Arab mriko. Kawitan teng Al-Qur'an dipun sebataken waqafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Kanjeng Nabi jen ora eneng kancane wong Mekah ra ngerti nabi. Wong Mekah niku penyembah berhala, ra ngerti kitab suci. Sing ngerti nabi niku wong sing duwe kitab, wong Filistin kare wong Medina. Kaya mriki ngoten ngerti kiai, dadi kula ya patek ya aman wong ngerti kiai. Lha kula ning Irian dikira tim pemburu babi. Lha wong Mekah iki parani nabi, ora ngerti nabi ku apa. Wong nabi niku ana ning kitab suci, wong Mekah ra duwe kitab suci. Oh, penyebab batu jahiliyah mriko. Dadi mulane tahun 571 Kanjeng Nabi lahir mriko tesih jahiliyah. Mriki pun merdeka pun duwe kerajaan-kerajaan besar. Mangkana wong mriki niku gampang tatonane wong pikir biyen wis terpis temo. Temo ta. Dewata Cengkar niku wis di kraton gedhe teng Purwodadi. 500 sing teng Jepara pun enten Kalingga. 450 teng ujung kulon pun enten Salukanegara. Tahun 300 teng Kalimantan pun enten Kutai Kartanegara. 450 teng Jawa Timur pun Malang pun enten Kanjuruhan. Pun komplit. Ini tahun semonten mereka tesi jahiliyah. Milokno dawuhipun Allah waqafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Rano koncone nabi wijenan. Sampai ono sing percaya sahabat jenenge niku dipun sebat walladzina ma'ahu. Dadi wong sing bareng karo Kanjeng Nabi ngandel. Lha niku galak karo wong kafir asyidda walal war tawur ae wong panjenengan gek kawitan beda-beda. Sampai akhirnya rampung pertarungan niku ruhama ubainahum tarahum ruka'an sujada yabtaguna fadlan minallah wa ridwanan simahum fi wujuhi min athari sujud. Akhirnya Islam niku dadi kabeh golek napa matos barokah saking Gusti Allah. Lah niku pun rampung disusun napa sampai akhirnya Islam niku medal king Arab. Dipun sebat mataluhum fit Taurat matu fil Injil kazarin. Islam niku wis digambarno sesuk kaya tanduran. Lah akhire ana sing nandur ning Eropa digowo Torik bin Ziyad, ana sing nandur ning Cina dipeto kalian sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas, ana sing nandur dateng Afrika sahabat Salman, sahabat Bilal, ditanam di mana-mana. Lah ana sing ditandur teng mriki. Sawahe wong mriki mula ditandur teng mriki nggih gaya mriki.
Mriki, ngoten lho. Dadi sifatnya kaya tanduran. Maka yang ditanam adalah benih, biji. Mulane yo isone gek yo kayuku, yo kayumu, yo kayuku, yo kayumu. Isone lek semela Rohman, Rohim. Lawala-wala kuwi to tandur ngoten niku, mangane sing ditandur kawitan niku yo hukum-hukum sing paling sederhana, tauhid sing paling ora angel. Lha jenenge tanduran kawitan kan ya doyong to, mula dicagak, cagaki. Wong mriki nandur zikir, dilalah ora jo. Opong Jawa ora Arab, mulane wong mriki ben zikir niku iso dirungokno wong Jawa, suarane banter go nyagaki supaya napa? Supaya ngerti wong muni la la ilallah la la ilallah sing wong Jawa ben krungu iso nirokke salat niku wong teng mriki sing nandur Imaduddin salat niku tapi sing nandur kan para wali doyong doyong mula supaya bajak kawitan disangga kali puji ujian wong mriki seneng teng sawah mula adzan zuhur mundur sampai setengah luar biasa dicagai supaya bajak ben iso kabeh bajak mula robana ya robana ana teko siji loro malah ora sida mlebu masjid rokokan ya kiyaine wis pegel ngenteni ya tombo ati wong wis pegel ya nambani atine dhewe. Dene kok kiyaine wis ora kuat pegel ngempet mangkel ya diurugi anjangan dewantal teko. Niki niki masyaallah mangkano agama Islam teng mriki niku kuat. Soale ana cagake wong ditandur kok. Kazar'in kaya tanduran. Mula nek nandur yo aja kaget, tandur biji-bijinya ditandur. Nggih haji ditandur mriki ya latihan sik ning alun-alun Purwo. Dadi jenenge haji palsu, kak baik apa palsu. Lebih kalau makan jan kabai triplek. Lha ya wis ngoten niku. Lah wong Mekah yo ora perlu ngoten wong dhek niku ngarepe omahe ana Ka'bah. Ini lho jadi kazarain bener-bener kaya tanduran ditanam dipupuk. Lah ning Mekah ngono wong marap ngono Kanjeng Nabi sing nandur ya aja apa padano Kang. Wong tandurane Nabi ya mesti bajek jecek wong tandurane Nabi. Tanduran kene Allahu Akbar. Nek Nabi sing nandur dipanasi iki le mboten kro. Rasa saya dilihat tanduran mereka Allah Akbar. De sarungnya bolong ingatet. Wah kemau sampai ini wajah tu wajah. Warang kereta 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 kereta. Ya Allah cari polisi sepatu kuku danan. Lah ya Allah kemau. Ono ting ting ting. Pak Soi. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanahu isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawa alladhi qaddara fahda. Suwe. Suwe. Eh, ngene mriki ya Allah. Lengono kok terus kiyaine kok ngimami Allahu akbar. Eh matane makmume ndelok opo nyetop opo to ya iku iki. Lemlan iki ya Allah. Akbar wong ya iku lagi layangan. Lemlan kiai mriki niku biasa mawon. Allahu akbar. Nengge, iku lemlan nandur. Mulo ditandur terus sampai hari ini ditanam. Tuandur ngono kae. Tandurane macam-macam. Lu sampai nggih. Tandurane wong baleni malih aja lali nek menungso niku sesuk bali teng Gusti Allah innalillahi wa inna ilaihi rajiun niku karo mbah-mbahe dhewe ditandur gekke tembang jenenge tembang sangkan paraning Jumat becik ora lali nek menungso niku mriki kok digekke tembang ngulangine nganggo tembang soalnya wong Jawa niku nek diulang nganggo nyanyian niku lak gampang eling soalnya wong Jawa niku hobine nembang
ono mentok ya nembang tok mentok tak kandhani kok mentok kok dikandhani. Muru lintang ngono ya ning tawono lintang cahayu nembang. Nggih to perlu pipa niku lho nembang. Tak tutuk nganggo pipa ledeng nembang. Wong Jawa hobine nembang. Bojo minggat niku sik kok bernembang dang Bali yo Sri. Lho sampe wong Jawa niku nek tembang paling orisinal jenenge tembang silit niku nek wong Jawa apa tumon. Demok silit kudi kenayo kan kendang cepol ayo bol boleh pitik lho wong Jawa. Lho langit ta? Ayo lho wong Jawa lho mlane tembang. Saking apa sebab ben ngerti. Gek tembang jenenge maca pat maca barang papat. Barang papat niku napa kancane nyawa sing medhun ngalam donya manggon jero ro raga sebelah tengen iblis empat sebelah tengen malaikat loro sebelah kiwa iblis lo loro sing siji tugasno nyasarno sing siji tugase gandoli jin korin kali khafadhah pun wong Jawa ben paham dijenengi sedulur papat limo pancer mulo pancer nek butuh apa-apa iso nganggo tengen nganggo ki kiwa pengin bojo ayu nek nganggo tengen ya Rahman ya Rahim nek nganggo kiwa sono mata kaji ajiku jaran go oh ya I love you rusak pengen rusak nek tengen ya la haula wala quwata illa billah nek kiwa sono mata kaji ajiku Bandung Bondo rasa pengen sugih nek tengen ya fataku ya rozak salat duha nek kiwa munggah gunung kemu monggo dangono niku ya Allah. Utawa gawa pitik cemani munggah gunung Kawi. Jadi kiwa tengen bebas sampean. Mulane kadang wong ora iso bedakne kiai karo dukun iki padha. Kiai nek tirakate kuat ya dongane mandi, dukun ora tau wates tirakate kuat ya dongane mandi. Mulai pitik ilang tak kok kiai yo ketemu, tak kok dukun ora tau wates yo ketemu. Padha padange. Ming padange seje sing sisi padange lampu sing sisi padange omah kobong ming ngono tho. Golek pitik ilang nganggo bater sentolo punika pitike ya ketemu. Nganggo blarak dikendel diobong pitike ya ketemu lampune isih utuh blarake entek kok obong iki pitane nar kali nur meniku tok. Lha mulo menungsa urip niki kaya kaya tembang, kawitan tembange niku napa? Mas Kumam. Bang kemambangi nyawa medun ngalam dunyo fan fukur ruh sebul nyawa medun yang dunyo manggun jeru roh roh ini ku mas kumambang sambut ngapati mitoni dungakno newis bar mas kumambang menungso ngalami tembang mi mijil mijil ini kenapa lahir ini nek mijil lanang ya ke koi wedus loro nek wedok si siji lah nek wandu ya siji setengah waduh mijil di ake koi jenengi sing apik. Ben sregep ngaji jeneng ana ngaji yo. Jenenge duwe seke. Lah nek pun bar micil tembange napa? Kinan. Di lah ciri-ciri niku sangoni kanthi agama, kanthi akhlak diwulang ha. Ora gelem ngaji tempiling. Bayang ngaji kok layangan ketok layangane. Bayang ngaji kok ngegame banting handphone. Nek bar ngaji tukokno meneh. Ya wis ngoten niku bolong. Kinanti niku wayahe ngaji. Soale nek ki nanti ora sampean peksa ngaji, engko kesusul tembang si sinom wis bakal dadi cah enom mulai ndap blek. Apa meneh nek pun bar sinom tembange asmara, alah wis mulai ketaman asmara tak kucing rasa coklat. Kon ngaji angel tuturane angel asmara ndono. Lah nek bar asmara ndono tembange napa gam? Gambu bakal jumbo lanang wedok bangun rumah tangga rabi. Nek wis bar jumbo gambu tembange napa dandangku gula ketemu dandang ya pahit ketemu gula le legi entuk bojo bagus ganteng kaya Pak Maksun gula uripe enak. Lah nek entuk bojo wis rupane elek ora tau dhuwit senengane apa senengane apa niku saniki nek teng ngene ngeslot ah, pahit uripe dandang pahit merasakan manis pahitnya kehidupan. Nah ini bar dandang kula tembangi durma wayahe berdharma bakti cara gedang metu wae cara pelem metu wae apa buah kehidupan kita
Nek di tenaga tokno tenagamu, di bondo tokno bandamu, duwe ilmu tokno ilmu, ilmumu. Nek wayahe durma kok ora nang berdharma bakti kesusul tembang pang pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mung mungkur dengkul wis mulai linu, untu wis mulai protol, mripat wis lamur. Ha iku tato naga mangap wis mengkeret dadi gambar cacing, anu kuwi. Wis mungkur pangkur nggih. Pangkur kok ora nang mungkur kesusul tembang megat roh copot raga sak sukma ne ma ti terakhir tembangi pucung menungso meng dipocong seluku seluku batok lebok ke lawang ciut mula wong tuwek jenenge buyut siap siap mlebu lawang ciut petuk malaikat mongkar nah mesti takoni merebuka Allahu Rabbi Allah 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 malaikat mongkar akhir goblok muni Allah wa Allah tawapuk tawak ditadahi karena malaikat rokib ojo to kang lho aja piye muni Allah wa Allah iya ngono ilat gubuk pranti ali batak di ono coroko nah wis gelem belajar wis lho catetane ya belajar karo pengajian ya teko sinau iki lho catetane ono lah kok turu ora apa-apa sinau yang anggar melek ya matane ngaji anggar ngrungokno kupinge nga jilane turu ngene iki bokonge nga ngaji ya dihitung bokonge wata syadu arjulhum oh iya bokonge ngaji bokongmu mlebu swarga eh bokong tok lumulono sampean usak sak sibuk-sibuke niku sempetno diniati belajar ngeten iki sinau eh sembulah sak kuping-kupinge nek isih ngrungokno nek ora turu pun nggih soalnya wong mati nek dihitung belajar niku mati sing di ngapura Gusti Allah mulane nek teng mriki enten pembelajaran nyebut asmane Allah sampean melu napa tore tore kok nek ana tore kok sampean ndang melu njaluk ulang yai kula njaluk diulang nyebut asmane Allah kok lak diulang ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah terus matane diulang wong ora iso nyebut matane kon melek ya Allah ya Allah Allah ya ndas iki ra iso muni wong ndas diulang nyebut nganti gedeg ya Allah ya Allah tangan ra iso muni dikengken nyebut nganti nyekel tas tasbeh bokong ra iso muni kongkon lung lungguh dengkul ra iso muni kongkon si sila ya Allah ya Allah ya Allah alayung engko atine diulang kongkon ten tenang Allah ya Allah lah suwene lha iki diulang mangke suwe-suwe kabeh saged kenal Gusti Allah tangane kelek barang panas masya Allah ndasi kecedot subhanallah pecak telek alhamdulillah kupinge krungu bojo ngorok alhamdulillah bojoku rasa tak tilik ya aku sik ngerti dhek isih urip lha akhire iku kabeh kenal Allah nggih ta delok pitik munggah masjid alhamdulillah lillah begitu lek jerot alhamdulillah pitik pinter akhirnya santriku iso praktek toharoh ngersi telek kon dhuwur mas masjid ya ayo ya nek ora ono pitikmu gak masjid gawa telek latihane piye tapi wong kiai ra entuk gawa telek dari kemulaan anu wong nek wis dibiasakno nyebut sak waktu-waktu pasti kenal Allah anggo kondo yai wiritane ping pinten yai ping sewu mboten kuat ya ping sewu tapi pira 900 mawon ping 100 mawon lah sing 900 panjenengan kan kula niki penumpang turu ngorok tekan nggon jenengan kan supir lho ngoten niku lha kok kiai ini ora kurangan akal ketitipan santri ketitipan murid wiritan sak miliat ngoten ya enteng nek kiai ora kok nyuk dotas bae ngono nggih mboten ketitipan istighfar ping sak miliat dan kiai ini ya enteng sih iso dolan kiai dititipi wiritane apa 5 miliat ngono ya isih iso dolan nek sampean wiritan 1000 wis ora iso dolan nek kiai wah isih iso dolan subhanallah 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 adada ma khalaqallah subhanallah adada ma khalaqallah rampung kaya hitungane gawenane Gusti Allah lha kaya semut e pirang triliun. Iki ilmu ni Sayyidina Ali.
Jaga dari dalam bulan, teman pak waya-waya mati. Nek isi melu tore, kau bilang apa? Niku dihitung murid. Sak waya-waya mati, mati ni murid. Niku mati ni wong belajar, mati sing di Singapura Gusti. Allah, orang kau juga saking hebat, ngono boten. Tapi niatan belajar niku lho sing diakoni kali Gusti Allah. Wong sing gelem sinau sak waya-waya mati, kaitung mati ni wong sing sinau. Lho ngono. Mana sing ora gelem sinau, marabuka, ha? Marabuka, ha? Hahe pok tapuk karo malaikat. Akhire canggah gulune kek ngono. Langsung wedi ndelok akhirat cemplung nang neraka, diudhek nang jero neraka, diangkat gantung kaya siwur kaya tiwil-tiwil kaya tutuki modal madil kok tarangan bodol, gocek malaikat ajur kaya gedebok bo. Bosok mulo pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng udhek-udhek gantung siwur tarangan bodol gedebok bo. Lho, iki nandur biyen ngono lho. Ilmune kazar'in niku ya iki. Lah bareng tembange ana mosok musike ra digawekno, digekno musik slendro pe pelok sing munine nang ning nang nong nang ning nang nong ngendang tangan tang tang gung. Uripmu iku nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono, kadang ning kene ngaji, kadang nang kono nyolong pi. Pitik wong urip wis ngono kuwi, kadang kene apik, kadang kono elek, kadang apik, kadang elek. Elek terus iblis, apik terus mala. Dikate menungso kadang apik, kadang elek. Tapi nek kepengin pungkasan apik, dangdang gung, dangdang bali onang Sang Hyang Agung, fafiru ilallah bali onang Gusti Allah, mulan dadang dangdang gung. Tiang mriki mboten ngerti, dangdang dangdang nang ning nang nang ndang tang ndang tak ya aja. Nah terus dikeki mangan wong pancing kelumpuk wong soleh dikelumpukno kabeh keki mangan wis ayo Allahumma barik lana bar dituturi keki panganan barokah supaya napa klebon daging panganan barokah. Daging panganan barokah niku mboten diobong kali geni nro ko mulo dungane barik lana niku terusane wakina ada banar lho apa panganan iso nyimpen donga ya iso aja meneh panganan wong kaset lho iso nyimpen suara kaset iki lho nyimpen suara lho apa meneh panganan dungane Allahumma barik lana mulo sahabat-sahabat itu paling biyen paling seneng niku mbeto panganan nyuwun didongani Kanjeng Nabi barik lana sebab dungane barik barokah sing dipangan panganan barokah sing digomule jenenge berkat. Ayo lho niki lho kadang nek wong rapate Jawa ngene iki ora paham nggih mboten. Ah tanggane sampean niku ora Jawa prejengane wong ketok Jawa ning ora Jawani wong dungane barik ya barokah mangane wong lulus-lulus Ka'bah tabaruk ora ono sing wani ngelingno. Mbok tentara Amir, tentara Arab niku tabarok barokah ya Allah barokah barokah sampe terus-terus Ka'bah karo muni barokah barokah ra wani ngelingno sebab dalile yo ana inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bibakkat mubarokah ana udan sampe barokah barokah ra wani ngelingno wong minas sama ima'an mubarokah lan dungane Allahumma barik masa ya jenenge barik ya barokah. Nah barik niku lana mboten barik li mulane nek mangan aja ijen wong barik lana kok mangane ijen niku ora cocok ganti mawon barik li lemelo wong sing NU nek anger mangan mesti ngejak bareng-bareng bancaan rombongan soalnya dungane Allahumma barik lana lah dungane panganan kok barik lana panganane nggawa barokah panganan ini dungani barokah ya barokah dungani liane ya saged sampean kok ditolak cintanya ya gawa panganan dungani dungo I love you innahu min Sulaiman wa inna bismillah wacana kekno I love you makanya calon lurah ini paling pedih mangan ini ra kenal jangan-jangan manganannya teko lawan politiknya disini dungo linggis ini mangan ini gini begini. Lemelane ibu-ibu niku pun siap no panganan, nek pengen nopo-nopo lewat makanan.
Di anak itu ngani ke orang mandi. Ya apa-apa anak orang mempan. Bodoh diulang rangan nyantol. Belas entek kapur sekilo rangan nyantol. Cikuk panganan. Wacakno ya fataku ya alim sebulno pakakno. Paringaken. Wana gelutan wacakno ya Allah ya latif. Wana ora sehat wacakno ya hayu ya. Ayo bojo kok pengin rabi meneh wacakno ya rahmanu ya rahim. Nuwun. Ojo kok malah kopak kopi ngono. Bojo kok pengin rabi meneh jikono banyu ya rahmanu ya rahim. Rahmanu ya rahim. Ngoten bila perlu nyanyikan lagu kenangan berdua. Diinstal ning ngono. Bila ku ingat dirimu di saat bersama hidup sengsara makan sepiring kita berdua tidur pun setikar bersama diangkat itu nih cukupan ombek no beres ngono sing enom ya tambahi hanya dirimu yang bisa membuatku tenang. Tanpa dirimu aku merasa hilang dan sepi. Itu nih cuma lemulana nih ono acara-acara sampai nek tabarruk panganan masak sing enak supaya dipangan maneh niku enak lah wong sak niki mboten paham barik akhirnya pas wayahe berkat gawe panganan ora ra enak akhirnya bareng arep dipangan ra enak pakano piye sing barokah lho engke pula mulano ben bar dituturi zaman biyen dijak mangan tumpeng dungane Allahumma barik lana cempret kabeh tangane wijiane tiga mawar kenongo kan kantil uripmu mawarno warno kenongono kenongine ning atimu kudu kantil nang Gusti Allah lho niki sebab napa kazar en kaya tanduran Islam niku. Lah akhirnya begitu teng mriki ditandur kaya ngoten niku tiyang saleh nandur. Akhirnya dawuh kazarain akhraja syat'ahu fa azarahu fastaghladhu fastawa ala suqi yujibu zurra'a liyaghidha bihimul. Kufar dadi tanduran sing pontho-pontho sing mapak anak sing nek digone ning pasar medeni wong saiki Indo Indonesia maune yo ya kayu ya koyum yo kayu kuyuka. Yu Musa niki wong apal Quran terbanyak di dunia ada di Indonesia. Nah yo, sing mau ne wudu dadi wulu niku lho. Sak niki masjid terbanyak dunia ada di Indonesia. Wong sholat paling akeh wong Indonesia. Wong haji paling akeh Indonesia. Lu ngono kok iso ana sing ngarani Islam kami yang terbaik jare sapa? Nggonmu padu kan enteke ngono. Arep mbok gorene petita-petiti ning kene, sinau ning kene karo wong Jawa. Islami rukun, damai, sentosa, la ilah, ilulah, la ilah, ilulah. Akhirnya ana sing model anyar kamu harus pakai bendera tauhid. Ini bendera Rasulullah la ilaha illallah. Kamu kalau anti ini anti la ilaha illallah. Ya ora Kang, Kang. Aku tahlilan bendino ya la ilaha illallah. Kowe teko lagi nggo gendera, aku wis zikir la ilaha illallah. Nek bab gendera aku mau wong gendera kisbut tahrir gendiraku merah putih wana gendiraku sebut tahrir aku gendira PKI yuma palu arit tapi aku neneng sawah tetep nganggu arit lu ngonu kang yang nganggu pak palu lu ngonu kok angel gak makanya Islam di Indonesia ini bisa rukun gak ngeten dan semakin banyak ini ayo orang ribut yang ditantur mbiyen bapak dhewe sing Islam teko ya jubahan. Ya jubahan wong pengin kaya klambine nabi, tapi teng mriki dinggo nandur pari ra dadi. Mula jubah sing diarani klambi syar'i dikethok kali para wali, kethokan klambi syar'i sing isor diarani syar'un.
Nah wong Jawa rati kurup ain duwene monggo poto ngomulo sarun dadi sarung, saruan dadi sarungan. Mulane wong mriki ora perlu ribut perkara katok cingkrang utawa klopo isbal niku wis mboten perlu ribut. Nek sampean pengin cingkrang lintingen rada dhuwur. Nek pengin mlotrok, plotrok. Ngono kok angel. Lah mriki niki ber. Apa yang tidak ada rekomendasi-rekomendasi bagaimana semuanya jadi rukun? Indo Indonesia, aman pengin singgote dawa ya dawakno. Nek mek 12 ngono ya ora usah. Lha sakniki Afghanistan mung perkara jenggot bedil-bedilan kok. Mung perkara katok paten-patenan. Suriah padha. Hari ini percontohan Islam yang rukun dalam perbedaan itu ada di Indonesia. Karena apa? Konsepnya ro'iyah. Ro'iyah niku napa? Jawuh Nabi yang menjamin orang berbeda suku, bangsa, agama tetap menjadi satu, saling tanggung jawab. Lah iku jenenge rakyat, ro'iyah atau rakyat inilah yang menyelamatkan kita hari ini. Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara, kesatuan Republik Indonesia. Liya dewe mulana ya Islam enak, tercipta baladil amin, keamanan bangsa dan negara tercipta ya di joko polisi, di joko tentara niko. Bagian joko keamanan bangsa dan negara akhirnya apa? Menungso terjamin kehidupannya, terjaga apik ora paten-patenan, agama bisa jalan apik, agama iso mlaku, menungso ne iso urip. Kenapa? Terjamin oleh baladil amin. Dene kula mangkana kaya ngeten-ngeten iki tidak boleh dengan alasan iki bid'ah ora dirungokno kowe. Wong ngono kuwi asline pancen ora ora duwe dasar yang cukup kuat untuk membangun kerukunan. Mulane kadang ngoten niku rapate konsisten. Nggih khol la oleh tapi diganti birul wa liden. Ngono ana ae suwuk ra oleh ganti rupiah. Alat musik ra oleh diganti lambe tum dem dum tum dem dum. Duhae. Le. Zikir ra oleh tahlilan. Diganti kalimat thayyibah. Soale lagi ngerti nek ternyata tahlilan niku basa Jawa. Wah, mboten saking halal ayu halilu tahlilan mboten. Tahlilan niku wong Jawa nganggo tahlil sebab wong Jawa niku nek ngangge napa-napa mesti akhirane an. Wong nganggo tahlil ya tahli, lan wong nganggo katok ya katok, an wong nganggo sarung ya saru. Ngan mulane nek ana wong duwe katok ora gelem nganggo katok ya ora katok. An nganggo tahlil ora gelem tahlilan ya ora ndongakno ta. Ngono tok e kok angel. Mulane sing kudu paham. Mulane nek ora patek jawane niku gawe ruwet tok mawon. Wong manggon ning Jawa, manggon ning Inggris ya kudu nginggrisi sampean. Manggon ning Arab ya kudu ngarap. Ngarapi manggon ning Sumatera ya Nyumatra. Nih manggon ning Kalimantan ya Ngalimantan. Nih manggon ning Jawa ya kudu Jawa. Nih nang Jawa kok ora Jawani meng dadi perkara. Nah kadang wong Jawa dhewe iku ora pede karo Jawane. Rumangsane wong Jawa iku elek. Duwe apa? Pelem gedhe titik ana pelem Bangkok. Jambu gede titik jambu Bangkok. Ana napa? Nika gedang titik gedang Londo. Sing asli kene karek gula Jawa. Ora pede sampean. Ulama-ulama e panjenengan ngalim-ngalim. Kiai-kiai ne panjenengan ngalim-ngalim. Sokibul kholi ngalim-ngalim. Sampean kadang malah aneh-aneh golek sing rono sing urung patek jawane. Dadi sampean akhire kon mangan beras karo dikon mangan gula. Padahal teng mriki beras kali gula wis dadi jadah dadi dodol. Enak enak mangan dodol. Bangane mangan beras kali mangan. Tiran, kurane ngene. Lah iya ya wis padha. Apa tahlilan iki dalile ndi?
ngopo eneng? Lho ya ngono ku ya isih rasa baru ngono menyang lagi anyaran. Tahlilan niku sebab ndongakno wong ma wong mati. Lah ndongakno wong mati ya monggo kangge Quran, kangge kalimat thayyibah ya oleh. Ngono padha karo tamu. Subuhi es teh. Niku dhewe es teh ya kok njero sumur kan. Akhirnya njero sumur boleh es teh ora ketemu. Nah ini, alhamdulillah sekian periode pergerakan bangsa ini tetap utuh dengan konsep ro'iya, musyarakah, musyawarah, wilayah, NKR itu seutuh. Nah ini saya ini lagi dua ibu hiburan apa? Hiburan pilpres sing rukun ngono rakyat ya sing rukun sapa wae sing dadi ya presidenmu sesuk mulo sapa aja mbok lono sik. Una sing kok gedingi malah dadi presidenmu apa bongko sampe ya. Wis teko nanti tutno ana ae. Kok ana telu apa ana soblos nomor 1 yo karepmu, nomor 2 yo karepmu, nomor 3 yo karepmu, padha-padha ora kenal. Ana aku yo ana sing kenal kabeh telu sampe tanyang. Sapa sing pengen aku milih? Ngono lha nek sampean terserah. Padha-padha gak kenal, nek gak nyambut gawe yo gak mangan. Wis ngono mau. Oh sementing ya ana ana bolone dhewe-dhewe. Seneng siji, seneng loro, seneng telu ya. Pokoke sing penting kudu nyop. Apa budalane TPK engko sakno nek nek sampe kurang 50% sakno. Kadung iklan, kadung masang gendera masuk kurang. Sampeyan iki tanggung jawab nyoblos. Engko diukur kanggo jentike niku ana birune apa ora. Ono cowok aku biru liane, biru neng TPS, ya lo nih. Nah itulah hebatnya Indonesia mampu membangun sing mau nikah zarain, tatus akhrajat ahu faazarohu, pastaglabo pastamaila suki, yojibuzro aliyaki dobi umul kufar amma ba'du. Lo nih kayak muka dimau. Lo nih tereng mulai ngaji. Enggak tereng tenang mau tapi peudan ya. Yes, muka-muka tahun ngaceng bisa terusakan malih. Yes, insyaallah lah tahun ngarep muka-muka umure dawa kabeh. Dawa ngaji muka-muka sedaya barokah. Engkang kita kholi, njenjang kita derei, mugi-mugi angsal syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا الناعمين حمدا الشاكرين حمدا يوافي نعمك كافي ومزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم افتح علينا فتوح العارفين واتق واصلنا من رحمتك وذكرنا ونسألك منك يا الله اللهم اختم لنا بالإيمان اللهم اختم لنا بالخير وانزلنا من قول لا إله إلا الله محمد رسول الله وصلى الله الخاتمة اللهم سلمنا المسلمين وعفنا المسلمين القيام شر ما شئت من المنادي على أولادنا ذريتنا الأمين العالمين الخير العباد المسلمين كما بدل الإيمان لأبائنا أمتنا بشيخ مشيخنا وجدتنا وجميع حاجتنا يا الله اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وفاهم اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعضهم واغفر لهم اللهم اجعل القبر مرة من رياض الجنان اللهم اجعل القبر مرة من القبور من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله في عقد من نرجي إلى ربك رضية مرضية فادخلي في عبادك وجنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد